Selamat siang, kita akan mengantar Nyonya. Kenapa? Oke. Nyonya Dwi ke Dok Wetan. Deket kok, satu kecamatan ya. Oke. Wetan. Kurang tajam. Nanti ini remang-remang ya. Iya. Lampunya sampai kembali ya, Mbak Teh. Yang kuning ae. Kuning itu tajam, nggih. Murah ya, pirang gatus ano e? 15. Iya. Lah nek bayi sing ning omah mah kan 10 watt kan. Tapi kan langsung kita isor iki kan dhuwur. Terus sombong. Nggih. Aduh, arek melek rek. Melek ngombo ya. Masya Allah. Wis mateng lek masak. Iki mangan. Buyute. Jenengan buyute. Sapa? Jenengan. Mbah. Masya Allah, arek kok anu yo, tuweges ngono yo. Oh, iku lho baru tempat tidure, Nduk. Ya ampun. Oh, dianune ya. Anti nyamuk ya. Kelam, kelong. Wis di rumah ya, wis pulang ya, kandhe Bu Cici serak rasan gitu. Ah, sing ngenteni aku merujuk bareng, Mas. Nah, wis. Kayak kegeden sih topine ku ancene ya. Ucal ucul ya, Nduk ya. Ya wis tidur. Baik. Nggih, Bang, nyuwun pamit. Ngapunten. Wis ora usah. Selak atine. Wis selak riyo. Jenengan aku piye tak sik didatakan oh bedus ya. Beduk. Nggih, Ya wis ngenteni sik. Jumatan jam piro? Setengah. Oke, sudah pengantar Nyonya Dwi. Ya. Kita akhiri, saya sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.